wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Yuk. Ada mobil. Meter nih. Cucu yang becok ya guys. Ini yang desa di Ronggo. Ronggo ikut Madiun. Ini Ronggo. Main mbak sinem sing dhisik. Ayo sebelah etan. Senengnya siapa kasih ya? Kasih ya. Ya senengnya lokasi kadang. Kini ki. Oh iri. Kasih ya. Tsunami. Boleh aneh sih guys. Tinggal satu soalnya. Oh, Zainab niki. Zainab. Pak kasih ya. Ya, nak tak tengah. Ya itu tak kanan sini. Ya. Kasih ya. Wes, kena ku tengeran kene iki. Wes. Pindah nang Pucang. Pindah nang Pucang. Pikiran nanti. Ki. Yo kono kae lho. Lho, kayak endi ge wis? Iki kanung. Kono. Ya, iki dewan. Kenapa jeruk? Iki jeruk ya, Mbak? Mbak. Iki wet apa jeruk? Masa wet jeruk Bali iki? Duh, iki Kamboja, Kamboja. Walah. Kita kayak anu lho, guys. Jeruk anu lho. Jeruk Bali. Walang nggih, Pak. Nggih, matur suwun, Pak. Pindah lokasi di Pucang, guys. Lo sih, Ini tanggapan
sum ini wadi. Isi. Saya tahu. Itu di sum. Oh, ini banyak jalan. Pucang Rejo. Guys. Wet Kamboja ini gede-gede ya. Kuburan lawas wis suwi iki. Kayak zaman dahulu. Dan wete guys. Kalau gede-gede iki. Iki kuburan. Kuburan. Kok itu ngono? Kuburannya cecer-cecer ya. Ya, coba cecer iki, Mbok. Kuburane Hah? Dia anak itu. Anak Mbah Sina. Jadi dia anak ayam. Oh, kan kayak cecer-cecer, guys. Bayi-bayi. Kuburan bayi. Wes, ganti pindah nang ndi? Ganti nang ndi? Wes, anak nang gono Mbah Jimin. Iki Mbah Jimin iki. Ya. Oke, kita lanjut ke rumah Mbah Jimin. Sudah sampai. Kayu nanti duit. Lah aku nang ngeplong ya nanti duit ya. Lah iya. Nah iya. Sik. Enggak, pinara, Bro. Mampir kok. Dia nanti keadaane nanti niku. Mampir kok kuburan. Dari ke kuburan. Apa? Foto nih sing duwe channel. Tari pari. Allahu Akbar. Oh, monggo kok. Karo nek iki. Ya Allah, aku bawa urahan apa mek karo gedang e. Ora kena bodoh rek. Iki lho gitu.
Beliau mentahnya kau kandang orang salin. Kami tidak sendiri. Kandang. Ya. Tahu res. Mana ya kan? Wah. Nggih. Dek, enggak sampai. Dompet ya lah ya. Make lagi. Kene gak banjiran, Mbah ya? Yo Pak, jadi paling aman dua Pak, ini. iya. Gedang karo apa melek iki ne? Ya. Anak dia saiki karo minyak iki. Tanah kok kuburan kok karo Nah, ini gedang apa berkat-berkat niku timbang ra kebangan no gedang nek pakan manuk. Biasane nek gedang terus dipakan manuk. kalau ini jopo kalau Ya, kandel mulai. Nutupi. kalau juga ini pakan jopo. Ya jamu. Mbah, saking pundi? Meneng ta le? Duwe lah le. Golek dhuwit lho Mbah, cek semangat golek dhuwit. Umure pinten? Kak ngentekne le nggae maleni pari. Oh, alah. Entekne le. Nggih. Kang ganteng kalau kaya apa le. Nggih. Tetap semangat, Mbah. Amin. Mbah cek atas. Paringi seger waras ya le. Nggih, amin. Mbah yang pengen dus wakeh. Nggih, Mbah. Nggih. Nyekar. Jalannya guys, mohon maaf. Cek. Lunyu. Kotak makan, kotak amal. lagi sepuh nih. Mbah Lur.
Kalau Pak Lurah kuwi ya. Udah lurah kuwi sini. Udah lurah kan. Iya. Udah lurah. Udah. Ini nunggu udah lurah ini. Kurang becok. Iya kan udah lurah becok. Wah, ini. Ini tadi itu tidak sampah-sampah ini. Mungkin juga ekak sembako. Bikinnya plus. Banjir. Cing. Lihat apa nih? Iki ngerti nggone sapa iki? Merotwane nyame. Amat Setu. Iki merotwane nyame. Wis mami. Ngari. Ari karo dah tau ya. Coba. Rebo. Duh, kok rebo to? Sapa? Sik. Benci. Lah pawiyahi sing iki Yo kita wiya, ki ari karo Ira Darjo. Ira Darjo. Iki sapa sih? Dermo. Dermo biji. Sing nyekar. Dari yen. Dia dekar dekar. Sing nyekar sapa? Dia sapa sing nyekar? Ngene sapa? Ngene Pak Siron tak to? Iki. Ulot lho. Ini kampus wis. Cuma admin itu wis sama Karmen siapa? Semua men lo kok. Semua min. Enggak, ini mesti sapa iki? Wong ngene Pak Mbos e urung kok. Aku ora nyekar lho iki. Ulot iki. Mbok sintek. Sintek mbok entek nang mbok wis. Ijek. Aku juga ya suka ya. Tadi udah berdoa. Mau dikira bergua ireketan toh. Lah iya. Doa is dewe-dewe privat. Ngapain nem? Ngapain nem siapa? Tapi juga di TV ya. Lihat. Mbak Hano. Ka. Timo. Timo iki.
Wedok malah di. Ya kaya mbak Bimo lanang nek luang kare. Oh padha iki ya sore. Iya kok. Iki anyar ya. Anyar piye? Jadi. Mbah Saryo karo Mbah Kang Jadi. Jadi iki jadine anu kae ya, Mbok. Ini kalau ngentak inggun ini kalau itu ya bro. Ngentak inggun. Mbak Semi. Karo sawi yemi ora bojone. Hah? Sawi yemi ora bojone Pak Samsul. Tapi jam tengah. Iya. Ya iki bener. Iki Pak Samsul. Ki anake kancaku sekolah. Enak ya. Ya bojone berarti kok padha lho. Oh, Samsul karo Sawiyem. Eh, Nek bolong apa? Ndi? Buruk. Banyu. Gung rene nih, udah. Iki paling sejak kapan kae iki gung rene nih. Pas setro rene. Bapak kentung. Iki bapak kentung. Pak Jono. Iki bapak kentung. Orang rende. Buram. Ini ki lho. Ram. Kalau dhuwur kalau. Oh, kae. Heeh. Rami ya. Heeh, Yuram. Iki Mbah anu. Sokrowiyono. Sokro. Iki. Nah, kayak gini anu, sang tau. Endi? Ini enak sesok anu. ewe. Cek enak. Mbah Sayem no. Ini meninggalnya kapan, Bu? Mbah Sayem? Tanggal selawe diingi no. Hah? Tanggal selawe no. Lha sing layat ya? Hah? Tanggal selawe diingi no. Tanggal selawe. Mbah Sayem. Itu bener, Mbah. Udah sainah. Udah sainah gen-gen kata. Sesuk iki pitung dinane. Itu bener anu bener Pak Thomas yang bicara. Mbok Mbah Lurah. Oke. Pak Ger kan sebut tulisan itu. Coba. Pak Ger. Tomo no. Iya kayak. Iya. Lurah. Mantan lurah. Tulisannya benar lurah ya. Enek. Oh, nang kono kuwi Mbah Lurah. Iya. Itu yang bacaan. Bacaan ini. Bener tak berarti prediksi. Iki sing gawe anu nih, Mbak. Kene iki sing gawe anu nih. Tak di anu iki. Sesuai paling. Iya. Apa? Ini loh, di anu loh. Lah yo karo.
Ini masih ditumpuk tadi. Ditumpuk tadi. Wong loro ditumpuk tadi siji. Sisik sing kulon. Eh? Sisik sing kulon kuwi lho. Sing hitam ta? Kerja pagi lagi saiki kok. Anu. Kita ini sisik kok. Ya buat Batu Digitalku yang ada dimanapun Anda berada, mudah-mudahan sehat terus, Amin. panjang umur, Amin. berkah barokah, lancar rezekinya, yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh, Amin. yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan, Amin. yang pengen cepat nikah mudah-mudahan cepat dikasih jodoh. Amin. Udah dulu ya buat Batu Digital apa semua. Dadah. Minta tolong jangan di skip iklannya ya, biar tambah semangat. Jangan lupa ditonton di Facebookku Tumini. Oke, diramekan juga ya. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.